Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Iki nyampe akan status mazlum kula. Ternuwun nggih Haji Mujib niki wonten Habib wonten Habib Muhammad Fakil wonten Syafiq wonten Kiai Arifin sedanten para kiai. Zuriyah ingkang kula hormati saking Nyai Asisa napa saking Mbah Nyai Mutias sedanten ingkang kula hormati sedanten mawon saking Kiai Minan saking Kiai Niam wonten Kesafid sedanten ingkang kula hormati. Kula niku turunan Mbak Asnawi sepuh dados riyen nate Pak Said mriki niku crita monggo ziarah teng buyut jenengan. Sudah pernah bisa ziarah ke Raden Asnawi terus saya bilang niku khasyatun nasab bae jenengan Mbak Asnawi sepuh. Hanya ziarah itu diulang. Baru kayak keliru niku piyambake tahlilan kalian nangis. Mergo ngrasa nate keliru. Terus kula cerita riyen buyut kula namine Hafsah binti Maksum niku urip teng sarang. Terus gadah putri namine Sofia niku garwa mbah kula Idrus niku lasem. Terus dados mbah kula dadi ibu dados kula. Gadah adik namine Badiah digarwa Mbah Mahfud dados Mbah Sahal. Mbah Sahal gadah Mbak Yu Nyai Muzayanah dados Lek Qayum dados niki cerita keluarga besar zuriyatam ba'duha min ba'd. Zuriyah wonten kalih, wonten potongan sing golek bonus. Serontok-rontok ra jelas ayate wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin niku mesti alhaqna bihim zurriyatahum. Dadi nek bae wat gedhe kok kowe ngamal dhewe iku rugi. Mergo ana gerbang gedhe numpang wae ra usah. Dadi niku menas niku. Dadi tiang-tiang sing saleh niku anak putune saleh minimal lah diangkut status kelas A. Mergo dielokno napa? Mbah-mbah. Nggih ayat niku paling populer. Tapi nak sing ayat wattaba'tu millata aba'i rapati dihafalno. Riyen bapak kula nak ngijazahi kula kersane hafal Quran namung ngeten. Hak mbah-mbah buyutmu hafal Quran. Nak kira hafal iku sampeyan anakmu luwih di alasan ra hafal. Mergo bapak gak hafal. Dadi nek ana zuriyah kok gak ngalim ku awaluman sanna wa syarra. Segawe gerakan tidak alim mergo aku anut bapak. Aku anut bapak. Tapi nak tiyang niku saleh niku mesti bener ya. Misalnya mboten bener nggih dibenero pangeran. Mergi tiyang saleh niku spesial nih dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Wong saleh iku spesial nih dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Misale rapati pinter. Niku ya alasane latarkan ila ilmin wala ila madadin. Kowe ora usah percaya amal, ora usah percaya ilmu. Dadi justru baru kaya goblok iktimat Allah. Engkok mawon dalil. Entuk mawon wis kadung saleh. Niku dawuh Abu Bakar As-Siddiq mergi Allah Ta'ala ketika cerita orang baik ini di luar para nabi, orang baik di luar para nabi karena tidak maksum. Niku dawuh Abu Bakar mesti Allah dawuh liyukaffiru anhum aswa allazi amilu. Jadi bonuse wong apik, nak mun status apik niku amal-amal sing elek niku di sepuro. Mergi dadi wong saleh niku nggih kesel tenan. Wis dadi wong saleh niku nggih kesel. Kesel terutama masalah ilmu dawuh Said Zabidi. Kesel terutama masalah ilmu. Tiang soleh ini mesti rak gedeng wek tiang maksiat. Tapi kalian Kanjeng Nabi dikan ngurusi umat. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Riyen bapak kula sering dawuh, kena dadi kiai mau ngurusi santri nakal ya ora usah kiai. Kiai iku bengkel. Nek motor sepeda rusak ora usah dadi bengkel. Dados sanad kula niku sanad model ngoten-ngoten niku. Akhiripun hadil ummah niku kedah wonten ruwatul ahadis. Ada perawi-rawi hadis sing njagi konstitusi niku. Meskipun tidak semuanya harus sama. Kula seneng nak wonten sing boten sami karena istilahul a'immah rahmah. Riyen wonten tiyang fajir niku wonten tiyang sujud diinjek. Bareng diinjek sing sujud niki karena boten jenis ahlul ilmi ngendikan wallah la yaghfiru Allahu lak. Demi Allah Allah tidak akan ngampuni kamu karena kamu menginjek orang sujud. Niku fa'auhallahu ila nabi zamani. Saat itu juga Allah memberi wahyu ke nabi angkatannya. Kulli fulan, katakan pada fulan yang sujud tadi, ahbabtu amal saya hapuskan, amalnya dia saya hapuskan. Dan yang injek saya beri tobat. Ketika Allah Ta'ala manggaladzi ya ta'ala alayya alla aghfira li fulan. Qad ghafartu lahu wa ahbabtu amalan. Bagaimana saya yang Tuhan yang punya sifat yu'adzib juga punya sifat yaghfir kemudian dicatut hanya saya berstatus yu'adzib atau mutakalimnya u'adzib.
Digawane Allah ora trimo wong aku iku iso ghafur kok di status nomor tukang nyiksa. Terus apapun tidak cocoknya kita sama usatul mukminin, kita tetap ngengei ruang yafiru lima yasa wa yu'adzibu mayasa. Kadang ini ya korban. Yo cara Yai Mujib mazlum. Kula nak pun nggih pelaturan, nak mboten pernah sepuh aja ngundang, ngono yo ngundang. Nak ngundang ra teko yo gelo, kiai kok diundang ra gelo. Iku kiai opo? Nggih tambah mazlum dobel. Alhamdulillah mazlume pun dobel. Lho kula nak teko tenan, yo kliru nek iku bangga-bangga Gus Pak atau undang aku teko. Pancen aku pernah sepuh. Dadi teko yo mazlum, ra teko nggih. Mazlum. Nah, alhamdulillah wong mazlum dungane mustajab. Nggih mulane kula niku ora diluwih sugih timbang Mas Nadib. Mergo donga kula luwih mustajab ke mazlum. Dados tiyang niku, dados tiyang alim dawuh Said Zabidi niku mboten enten tiyang asfaqun nas, orang paling sayang manusa wong alim. Barokahnya apa? Karena bikin pengumuman usatul mukminin itu dikei hak tobat. Sampai teng kitab-kitab kalau sering mau tafsir karena itu bidang sing kula tekuni. Kalau setiap jadi ini kalau cerita tahadus bin nikmah, mungkin baru kayak kula ngisi teng Raden Asnawi niku Mas Nadif. Kula niku mungkin orang paling sering beli pesolatan. Tangklet Kang Ali sing khidmat teng Damar. Kula tumbas niku kerdusan mboten 1-2. Kula kirim teng Korea, teng Sragen, teng santri-santri teng daerah. Niku kula mesti tumbas pesolatan. Mboten nate tumbas kula siji loro mesti sak kerdus. Dia giling-gilingan niku keluarga kula, giling-gilingan paling penting dunia niku salat. Terus kula amal nggih, amal sing paling njing ben kula ketemu Raden Nasawi ra dipantes. Mergi amal pidato ngeten niku rawan gayar. Keren iso ngisi ning Raden Asnawi kok nak riyak malah rantuk ganjaran. Misalnya niat mergawe ora ganjaran, niat riyak ora rantuk ganjaran. Niat ikhlas kok sok-sokan suci. Dadi ngeten iki mazlum mboten mawon. Tapi nak tuku pesolatan kula bagi ini jelas ganjaran. Umpama aku ra ikhlas lalu tetep ganjaran. Mergo barokah iku diwaca. Terus riyen Mbah cerita-cerita ikhlas niku gampil. Riyen Mbah Maksum badhe salat wiridan. Mergi santri ini ribuan, dinyak mbek kancane. Kene apa Kang wiridan? Isin ya mbek santrimu mergo didelok lancing. Ya pertama isin sesuai lali, lah pas lali ku ikhlas. Nah, jadi ikhlas niku pokoke lali niku ikhlas. Mohon kula terusno. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Iku asbab nuzul niku njing ben tiyang muslim sing dosane kathah mlebu neraka. Mlebu neraka niku kita kudu ndonga muga-muga jejer wong kafir sing cerewet. Niku dibaro mek pangeran. Mergo dosane nggih kathah. Napa mawon purun. Lah niku mulai dilebokno swarga gara-gara pinggire wong kafir dinyek. Gak ono gunane toh kowe iman, nyatane tetep mlebu neraka padha mek aku. Berarti imanmu iku ora ono gunane. Sampeyan golek jenis wong kafir iku jejeri niku. Niki jazah. Niku nampun wong kafir muni ngono pangeran tersinggung. La ja'altu man akhlasa li bisyahada kaman kadzababi. Ora iso mukmin mek kafir tetep beda. Lebokno ning swarga. Dados niku ngenteni Allah tersinggung. Niku pemicune kedah wonten tiyang sing kecangkeman, tiyang kafir sing kecangkeman. Mulane dawuh Sahibul Tiban masyhur niku. Ketika malaikat lapor niku dosane kathah ngene-ngene terus gawe pangeran malaikat mergi pun matur kaya annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Terus faqala wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadah kaman kadzdzaba. Kula setiap sinau tafsir Nawawi mesti emut Raden Asnawi. Mergi sing terkenal meskipun keluarga boten pati sependapat. Nyai Hamdanah niku jelas nggih anak mantan garwane Nawawi jelas, tapi versi yang terkenal kan Raden Asnawi murid Syekh Nawawi. Tapi versi keluarga boten mergi sawangane kok rabi dunya ini. Terus niku apa alam bisawab jelas niku apapun itu kula hitung taune yen cara keceluk murid nggih pantes. Kula gadah napa nggih A'lamul Makiyin data-data taune periodene Raden Asnawi, periodene Syekh Mahfud. Pokoke ketika Syekh Nawawi Banten wafat nu Syekh Mahfud At-Turmusi nu umure 29. Sehingga mun kula hitung nak Mbah Hasyim kalian Raden Asnawi mesti sepuh Raden Asnawi. Mergo Mbah Hasyim niku muridé Mbah Mahfud. Mbah Mahfud pas Syekh Nawawi wafat niku tesih umur 29 tahun. Piyambake mulazim teng Sayyid Abi Bakar Sato umur 15 tahun. Ngantos 20 tahun. Sayyid Abi Bakar Sato niku muridé Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan niku sing nggih setengah guru, setengah kanca kalian Mbah Saleh Darat. Terus Mbah Saleh Darat, Syekhona Khalil, Raden Asnawi niku tesih sak kurun. Larian Mbah Saleh Darat nggih ngaose nanti teng mriki teng Mbah Saleh Asnawi sepuh Damaran. Di antara gurune selain ngaos teng Bulus teng kene
keluarga Ba'abud. Mbah Saleh Darat itu sing awal ijtihad wonten makna gandul. Mergi wong Londo nek ana wong Arab iku ora pati seneng. Nak Jawa kok ora tulisan Arab. Dadi ya ora Jawa ya ora Arab akhire makna napa? Gandul. Sing albedota manane anduk iku mergi makna gandul iku. Dadi wonten murid faman sarakal bedota ing anduk. Gurune ngamuk. Kok anduk itu? Bareng didelok kitabe endok. Tapi gurunya akhirnya kalah. Memangnya kalau nyuri anduk boleh, Pak? Ya enggak boleh, kan sama anduk sama anduk. Sama-sama enggak boleh dicuri. Ya ndak, ini maknanya ndok. Berarti yang haram hanya ndok, Pak. Ya ndok yang haram dicuri. Berarti ya padha wae ngoten mawon padha-padha haram dicolong. Sitok maca anduk, sitok maca ndok. Terus ruwatul ahadits kedah wonten. Kula nate mau teng kitab Ithaf. Ora ana wong kangilan kaya ahlul ilm, mergo jaga. Termasuk jaga usatul mukminin. Kula yakin hakul yakin, umpama kita nu takfiri habis orang Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam. Karena semangatnya ngusir, boten mengambil. Karena terus repot. Makanya masyhur ketika Imam Syafi'i ngendikan murtakibul kabirah itu ora kafir. Imam Ahmad nu nate yata madhab nate agak keras. Akhirnya darani tiang tariku sholat ku kafir. Terus ketemu Imam Syafi'i ini pertama kenangan Imam Ahmad kalian Imam Syafi'i. Kalau dia kafir bima gaya tubuh ya Ahmad. Kalau dia kafir tobatnya apa? Ya dia harus sholat. Terus Imam Syafi'i guyu-guyu. Sholatul kafir la tasihu ya Ahmad. Sholat yang kafir itu gak sah. Akhirnya terus ngakoni fiqhus Syafi'i. Semenjak niku nunggu ngakoni alim Imam Syafi'i. Tapi mulai riyen tiang alim bisa enak. Imam Ahmad niku nak ketemu Imam Syafi'i ku nyucuk. Hormat itu. Suatu saat Imam Ahmad niku di kinarai Imam Syafi'i ngantos nginep. Niku mulai riyen wong wedok gak trimo, putri Imam Ahmad ora trimo. Man huwa Syafi'i? Syafi'i itu siapa sampai tak abahku sing Imam Ahmad itu ngapal hadis itu dimot unta ora kuat, saking akehane apal. Niku hormat kalian Imam Syafi'i, mulane putrine ora trimo. Mun ngoten sewengi teng mriku ya turu, muka mlaku turu neh, teng kursi ra iso turu balik turu meneh. Ngoten tok sewengi. Abahe sewengi salat khatam Quran. Dadi gak trimo putrine ngene kok malah nabeh piye. Akhire matur, ya Abi tiang sing jenengan idola iki muka mlaku turu bar muka mlaku turu. Wah mboten level jenengan ya aku mulai lagu. Akhire Imam Ahmad tanglet napa leres jenengan dalu nggih muka mlaku turu iki. Aku mikir sudah telu masalah ora ketemu jawabane mulane mloka mlaku. Walhasil singkat cerita terus pokoke bolak-balik wong alim iku bener. Pergi kula nate sinau kitab Minanul Kubra, Al-Minanul Kubra. Mboten nenten tiyang saya teng umat kados tiyang alim. Niku ngendikane ngeten. Fama min muslimin, tidak ada orang Islam kecuali punya sisi taat. Misalnya ngeten, wonten tiyang Islam nikah, nanggap tayub ora pantese garani maksiat. Tapi ketika yang dinikahi itu orang yang tidak muharramatun nasab, dia tidak nikah ibunya, tidak nikah bintunya, tidak nikah kholahnya, tidak nikah ammahnya, itu tetap nglakoni hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Ada kepastian bahwa yang dinikahi ini ajnabiyah, bukan mahram. Mbok yo diregani ketika dekne wis nglakoni nikah ambek wong sing ora mahram. Begitu juga dawuh Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir nate rawuh teng jenazah. Cara sakniki jenazah oplosan. Yang oplosan terus mati. Niku rawuh piye? Ditakoki wong niku tiyang fasik kok jenengan rawuh. Muhammad bin Munkadir murid Jabir bin Abdullah. Jawabe napa? Inni astahi minallah. Niki teng Khilyatul Auliya. Ayya alama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Aku nak ra teko mu izin mbek pangeran. Kaya-kaya aku darane Allah ngepura wong iki mokhal. Padahal Allah Ghafurur. Maksudnya iki mau izin. Terus kedua, aku izin aku ora teko, kok jenazah diperlakukan ra karu-karuan. Ana kiai ini tetep diperlakukan jenazatul muslim. Anak sing teko kanca narkoba terus didekno terus didusi mbek narkoba, mbek tak arak malah repot. Kula genate diundang ngoten Mas Nasib. Gus, mengke ngakatno anak kula. Tapi wonten ketoprake, Gus. Tapi jam kalih mengke akate jam 09.00 dereng mulai. Sing undang kira kurang ajar. Ya aku teko. Tapi jenenge persiapan nggih pun wonten sing macak macam-macam nggih pun ya semacam-macam lah macak ini. Kula nggih setengah soleh, setengah ora ya rada ora. Nak pas umat soleh nggih merem, pas umat ra soleh nggih jenenge kholatu amalan sholihah wa akhara napa sayyi'ah.
Niku akhire niku kula niku bakdo niku mulham, mau seteng kitab-kitab. Wis ana ketoprake, terus misale nekae gak sah malah dosa loro. Wis pira-pira nekae napa? Sah. Terus kula wau matur mboten kedah jenengan sependapat mbek kula niki namung cerita. Senawawi niku tiap nulis watabiihim niku walau usotan mesti ditambahi walau sampean delok teng kitab Bahjatul Wasail mesti ditambahi walau usotan karena al-farik bainana wa bainal khawarij yang pembedanya itu takfiri memudahkan murtakibul kafirah dihukumi napa takfir. Mulane kitab-kitab ahli sunnah niku mahsyuun sampai mamluun semuanya mamluah dikebai walau usotan falam nukafir mukminan bil wisri. Sehingga ge wonten mawon ruwatul hadis sing semangat mangkola la ilaha illallah jannah. Niku Nabi ngendikan wa inzana wa insarako. Lha sing dikendikan iku Abu Dzar, sahabat paling khusyuk. Abu Dzar saking khusyuke nek di kebon anggur niku dibakar. Ditakoki, "Lah anggur kok halal?" Ya halal ku nak sithik dienggo bermangan tombo amis. Nak sak kebon kira-kira nak sak hektaran ketoke dienggo apa? Pabrik apa kira-kira sak ngono iki. Tapi Dewi Imam Ghazali tidak semua sahabat ngobong kebon apa? Anggur. Sama rasa jero-jero nama yu adi ilal haram ora usah ngene cerita. Lah si Jawi Abu Dzar, sampai Abu Dzar takok, "Tenane ya Rasulullah." Iya, mau basyaron Jibril ngene-ngene. Tenane sampai 3 kali. Sampai Nabi akhirnya radi ngendikan keras, "Ala ruhmi anfi Abi Dzar." Kowe kudu nurut ya. Nah, barokah niku. Wahsy, Khalid bin Walid, sedanten yang punya masa lalu kurang baik. Bahkan nanti musuhi Kanjeng Nabi, perang Uhud nganti wong Islam kalah niku mergo strategine Khalid bin Walid ketika dadi qaidu Jaisil Kufar, panglimane tiyang kafir. Akhire itu kata masuk Islam. Mergo semangat Islam, semangat wong kudu kon mlebu Islam. Bahkan untuk bonus kulil ladzina kafaru iyantahu yufar lahum maqat. Nggih cocok ra cocok, kudu kita wani ngomong. Kepingine kula donya nggih ideal, nuruti kepingin kula nggih kepengin ideal. Tapi niki kan ilmu. Andaikan Islam itu takfiri, yang salah langsung dikafirkan. Ya habis kita. Siapa yang enggak salah? Wong desa-desa sing melarat-melarat rapati iso ngaji niku ning desa-desa ge masjid, wakaf tanah. Kula sing jare Gus gedhe jare ngalim, pidatone masjid untuk sangu kotak masjid. Nah, misalnya kula kadang nangis kula suwe gak ono kiye desa tak sangoni. Kathah kula nek mboten niat riya tak sangoni kathah. Gus kok sangoni akeh, kowe ku kiye asli tenan. Mergo ge masjid. Aku wis rada ruwet sithik-sithik. Niki mboten nyindir situ cerita mawon sampean cerita mawon. Mboten cerita mawon. Maksudnya kabeh wong yo duwe salah ngoten lho. Maksudnya wong yo duwe. Pemene nek disowani rada-rada ayu, radane delok wong alim iku ibadah. Lah wong alime delok dene masalah kan. Pokoke dadi kiai iku sedekholatu amalan shalihah wa akharana wa saya. Untung terusane ayat kok asawah ya tufa. Untuk terusane ayat itu nyenengno. Muga-muga asal ya diterjemah muga-muga. Tapi niki kalau cerita kersane sedanten niku nganggo ahlul ilmi. Terus niku dawuh Said Zabidi, ora ana wong susah kaya wong alim asfaqun nas. Terakhir kalau cerita menyangkut sholawat. Sholawat niku cara Said Zabidi wis umpama maca sholawat dina pisan niku wis ganjaranmu gedene kok. Mergo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dadi nabi sakwise Nabi Isa. Nabi Isa niku ora kecelakaan ping pindho. Maksudnya ping pindho niku sing seneng keliru. Ngene iku memposisikan jadi Tuhan. Sing getheng keliru, darane dekne walah dizina. Dadi sing seneng yo keliru, sing getheng yo keliru. Lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling sering ngendikan la tutruni kama atrotin nasara. La tarfauni fawqa manzilati. Yen iku ana Abdullah wa Rasulullah. Aku kawulane Allah lan Rasul Allah. Akhire wonten syarat selawat cara Sayyid Zabidi. Kita nunjukno seneng ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi posisi gak salah. Iku Allahumma Allah pemberi. Kanjeng Nabi wa in jalla qadruh abduhu wa rasuluhu iku penerima. Sehingga wong maca selawat iku ana tauhide, ya ana mahabbah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngene iku wonten tauhid Allahumma ya Allah saya minta, berarti Allah tetap pemberi sebagai ilahun wahidun ahadun somadun. Rasulullah wa in jalla qadruh tetap abduhu wa rasuluhu. Jadi hadhihi kalimatut tauhid wa kalimatul mahabbah. Iki ya kalimat tauhid sekaligus kalimat mahabbah. Ya soal sak niki wonten tiyang sing rontok-rontok ra cocok selawatan ya kon ngaji neh oleh rasa dijero-jero. Ini kamu cerita terus monggo lah dijogo ilmu sing diwarisaken Mbah Raden Asnawi nggih Mbah Asnawi sepuh zuriyah-zuriyah jagi ilmu. Mergi ilmu mawon sing saged jagi hadatin.
barokah ilmu itu kata Sayyid Ali Al-Habsyi ngendikan ya antuqabilal muzniba minna apa bil ghufran boten bil azab wal musi'a bil boten bil azab sing tak terusé kula boten pati saged wal mu'amila bima amal sampean terus ngayal dadi presiden kedhuwuren jalukan ya sing teko politikus sing diangen-angen tok ndi pas wal mu'amila amin buwanter tapi apapun yang kula suwun monggo lah sangling seneng teng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi nabi sing akramul khalqi mawon ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Nak tiyang sae diakoni nabi niku wajar. Iki tiyang sing mboten karu-karuan nggih. Jare nabi engko untuk jatah syafaatku. Niku dawuh ulama wong kok apikane ngono, ora melok salah, melok nyafaati, ora melok utang, melok ya, ora apik-apik wong. Terus niki sing dadekno umat Islam wawet. GGNU roh wong fase ku tantangan dakwai, roh anak nakal ya tantangan dakwai. Roh napa mawon tantangan menjadikan mereka supaya lebih baik. Mboten malah berhadap-hadapan. Iki mboten adat NU. Yang terakhir kula cerita kula nanti didolani Gus Hasib putrane Mbah Wahab. Iki cerita Mbah Raden Asnawi, cerita Mbah Hasim. Kula nggih ngantos sakniki mucal risalatu ahli sunnah Mbah Hasim. Niku ambek cerita. Bah kenging napa damel NU. Ben pejabat itu sholat. Kalau singkat cerita, kalau ini cerita-cerita. Ukuran kebaikan itu kalau jadi konsensus. Misalnya daerah Kudus, ini wong religius. Sawangannya di bupati ra sholat itu ora enak. Rembang di bupati ini ora sholat itu ora enak. Apapun baiknya kita, itu ora iso nampa wong ra sholat. Teng kampung-kampung nggih ngoten. Wong marat di anak ayu, dilamar wong sugih lah ra sholat itu ya boten purun. Koyok piye. Engko dinaikno meneh, salat rapati iso ngaji rada piye. Engko dinaikno meneh, rapati wali rada piye. Tapi hasil kebenaran itu harus jadi konsensus bersama sehingga nanti di cara hidup kita apapun ukurannya itu napa? Salat. Terus akhirnya ya alhamdulillah sakniki pun ketok. Jadi ana wong apik sudah langit mesti takoni, salat ta ora? Rofakna sope nak maca kitab bener ta ora? Apapun itu niku kepentingannya konsensus. Lan kula suwun nggih duriyah-duriyah kula pesenane Ki Mujib niki pesen tiyang mazlum niki. Oh ilmu niki dijogo kula maca tafsir Nawawi nu nganti lali jumlahe mun kula takriri kula napa-napa tapi nilai lebih nggih wau. Napa nggih sayange teng hadil ummah semua yang sangat. Nggih wau setiap ngendikan wa tabi'ihim bi ihsanitin terus walau usotan. Niku pun koyo kula nanti ketemu Ki Ma'ruf Amin. Dicocok-cocokan kitab. Niku kayak apa? Karena kita, nggih nyuwun sewu kita, kudu maca Quran, summa awrasnal kitab alladziina istafaina min ibadina. Pertama disebut pangeran faminhum zalimul li nafsi. Wis piye-piye nggawa Quran iki ana sing zalim bareng. Ya mboten zalim sebuti, maca wis ora iso. Wis arang-arang ra iso, nak nafsiri kliru. Ijek ngono puwe dene ra karuan. Nak dilori terus mutung gak darus. Wong yo bingung gertak kok ikus Quran maca ora karo-karon oleh maca ning masjid, tapi ampun masjid menara iki kula mboten nyontokno masjid menara. Masjid teng kampung-kampung. Niku rapate ngeten. Nak disalahno gak darusan meneh. Nak dibarno kliru kok ning masjid. Niku nggih mau kok nganti saniki nggih mau kok. Nak masjid menara mun tegas mulai riyen mboten nate mau kok. Ribet. Tapi pertama wong sing diwarisi Quran termasuk sifatnya faminhum zalimul. Tapi barokah niku. Quran itu beredar seluruh dunia. Mergo wong zalim Quran ngene iku, wong saleh ngene iku. Berarti hadil ummah ala kalimatin sawa. Yaiku hadil ummah nabi niki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ane nggih Qur'an kitabullah. Sehingga wong zalim mek wong saleh ning bab ngeten iki sami. Disebut lagi wa minhum muqtasid. Sing nomor 3 wa minhum sabiqum fil khairati bi'idznillah. Anu pancen misteri tenan. Sampai mufasir do bingung, iki wong dolim kok malah nomor 1 disebut pertama iku piye? Mesti ini disebut sing apik sih, sing disebut sing dolim. Sampai mufasir ya debat terus. Iki maksudnya ku piye? Zalika huwal fadlu rujuke ning ndi? Kados wa zalika ataful iman. Ulama mulai zaman riyen nganti sakniki mendebat. Famal lamastati fa fi qalbi. Wa zalika ataful iman. Engkar bil qalbi apa-apa seiman. Dibantah mbek santri sing alim. Bah dalika rujuke baid. Kok malah mbok rujukno sing mepet iku hadza. Akhire wa zalika utahi mengkono-mengkono sing dimaksud kanjeng Nabi. Bar akhir kan. Yo ulama yo akeh sing usil.
Jan wong alim kadang yo usil. Syekh Imam Sa'roni ngendikan ngeten. Fal yughayyirhu biyadi. Berarti kowe di kekuasaan. Bilisane gitu duwe kemampuan ngendikan. Fa bi qalbi ku wali. Wali ku senajan to ora dakwah pidato. Niku wong sekelilinge iku tobat. Mergo atine qalbun salim sing yat wayan soh li amatil muslimin. Mane kakak wali tengok-tengok ning kamar. Tapi barokah wong sekelilinge dadi Islam dadi sae. Mergo taghyirul mungkar bikol bih niku biduai. Wong bikolbi kan fa biadi bilisani mestine fal yughayyiru biqalbi fal yughayyiru biqalbin da'in nasikhin untuk umat Rasulillah. Cara Imam Sa'roni mboten ingkar bil qalbi gremeng niku mboten. Ya tapi kene mulai cilik dilatih ingkar bil qalbi. Maca kitab iku koyo tenane ono-ono wae mriki niki cerita mawon dadi kersane wau kan pesene Ki Mujib bin Durya itu seneng ngaji ini tak gak isna otak. Kersane ra cocok-cocok sithik kersane mengke mutolaah. Nek mboten gadah kitabe mengke nyileh. Nek dijaluk ampun kitab kula setunggal nggih difotokopi mawon. Tapi kula cerita wadzalika ataful liman niku rujuke teng pundi mboten ngerti. Ya wonten sing wadzalika iki rujuke tetep ning terakhir digawe isyarah fa itu lit ta'zim. Tapi kan butuh dalil ngoten. Mane bener bakare mangger ngoten wadzalika te mengkono iku ataful mengkono kok ad-dhamir fid dhamir fa malam ya fid dhamir fa lahu. Jadi bakare masyhur merujuk wa huwa te mengkono iku lahu te mengkono. Tapi barokah niku dhamir itu tetap dengan kualitas napa? Dhamir kok ad-dhamir fid dhamir. Dadi kula suwun nggih sinau kitab Senawi sing tenanan mergi niku sing ndadosaken kita ngerti cara pandang Raden sinten Asnawi. Kula ngertos atau bakot angkatan itu memang luar biasa wonten Mbah Saleh Darat, wonten Syekhona Khalil, wonten buyut-buyut kula sing teng mriku zaman niku wonten Mbah Saleh mriki Saleh Asnawi sepuh. Niku sedanten angkatan niku teng mriku. Mergi barokah niku wonten kitab I'anatul Thalibin teng Indonesia dibeto putunipun namanya Said Hamzah bin Abdullah bin Umar. Said Umar Saton kakak kandungnya Said Abi Bakar Sato. Zaman itu kancanan kalian Kiai mriki. Sebetulnya beliau orang Mekah tapi lami teng Kudus. Namanya Syekh Abdul Hamid Kudus. Sing aran sarah-sarah warokot kathah lah. Niku Syekh Abdul Hamid Kudus, Said Abi Bakar Sato, Mbah Saleh sedanten. Nggih, mugi-mugi niki barokah, mugi-mugi seneng ilmu sedanten, jagi Islam kalian ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.